Mas Beni miring. Ayo dik, miring dik. Wih. Bisa kecake Mas Sinoman juga nggih. Mas Sinoman, habis ini bagiannya teman-teman Sinoman. Bapak Hajat menika kaleres langgaipun wonten. Bapak Puan Hajat to Mas. Bapak yang punya hajat. Dadah gamel. Oh, Pak sinten Mas? Pak Suranto. Surato. Ora nggo N ya? Pak Surato. Lah ene nyandi. Ene. Melayu. Ene dolan dhewe. Pak Surato. Pak Surato. Nggih, niki wau kleres. Jenengan sing nyuwun sing miring niki Pak nggih. Nggih, spesial kagem ingkang wingking nggih ibu-ibu. Bapak menawi wonten parian monggo. Sepisan monggo. Parian Pak nyuwun. Kalih monggo. Pak Surato, mbok menawi saged parian ajeng sekedhik parian mawon. monggo. Nah. Sing kersa parian monggo. Sing saged. Nggih? Parian, kakung kersa parian boten kicing miring. Sing biasane parian sinten Pak? Adit, ayo Dit. Parian Dit. Pak Tardi ya. Pak Tardi kok ya. Pak Dadi niki wau lho, Pak Dadi. Parian nggih setunggal. Ayo Mas, cari mangsa Mas. Iya. Cari mangsa Mas, ayo. Cari mangsa. Aku iki tak gogong. Iki bapak iki karang yo dalang manten. Nggih. Aja dienggo gong saiki wae sing awali gong. Oh iya, saiki monggo Pak. Sakniki mawon. Kok nak malah anu Indo wis. Ken napa niki? Parian Pak. Oh nggih, ken maju. Nggih, Kijing miring pamundutanipun Bapak Surato, Ibu Endang Sri Wahyuni ingkang sampun gugati. Setunggal parian mbok bilih kirang meranani nyuwun pangapunten. Surabaya dalan nyang Gresik, barang dawa mlebune sethithik. Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring ulun. Apa sedane kelakon? Ayo Pak. Kijing miring. Ayo Pak. kijing miring dalan Larak disampirke, omahe cedhak ora ngampirke. Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Jolalilo, pariane. Jolalilo, sawerane. sawerane mengke wakil Pak Satimo mungkin. Nggih. Pak Satimo saya menunda nih. Pak Satimo iki saknika, sampeyan nika. Nggih. Pak Satimo wau anu kok
kula diwelingi kali ibuke. Pripun? Pak, penyanyi mbok sawer lho aku ora tau kok kayak duit ngoten lho, Pak. Mau, Pak. Sajak ibu curhat. Mas Adit arep parian, Mas. Aku mumet. Ayo. Walah. Monggo. Sinten Pak sing biasane parian mriki? Niko Pak D Sukiman niko. Nah, monggo Pak D. Wah, Pak D gur dada wae ket mau kok ya. Pak D Sukiman gur dada ket mau. Dada. Oh, dada. Lambaikan tangan. Ya ora ono sing lunga gur doda dede. Parian to, Pak. Monggo. Mboten. Ayo. Kalajengaken diajeng monggo. Heeh. Kowe to, Mas? Nana nyandak lho suaramu apik. Iya, nyuwun pangapunten Pak Bu, sakmenika MC-nipun telas swantenipun. MC-ne lali ora Apa nggawa dadi swara. supporter poli to, Mas? MC-ne lali ora mboten beto swara, Bu. Betone gur mature tok, ora nggawa sangu nyanyi, dadi ya ora iso nyanyi MC-ne. Terus terang mawon nggih, kawontenan ngapunten Pak Bu. Ngapunten nggih menawi kirang menuju Prono. Kirang dadosaken renane penggalih panjenengan sedaya. Kata-kata hari ini. Aku ngeblank ya, Mas. Ora usah ngeblank. Mas Amleng pinter lho nek iki. Mas apa? Kampleng, Nah, Mas Mas. Kampleng. Pok Mas Nanu ngono. Dang to. Parian-parian sethithik wae ngentang. Aku ngerti kowe pinter ya mau multitalentan ngentang. Ayo. Wiyaga. Oh, iya. Mas Amleng arep Mas parian. Amleng. Gentang to, iki wiyagane pinter-pinter Pak Bu niki. Sik nem-nem dereng gadah garwa. Sepinten Mas, sepinten. Oh, wah. Seminten. Yo. Oper. Yeah. Kepiye? Kon parian malah oper. Ayo Mas Gus Dur. Mangan graji entek 5 omahe cedhak ora ngampirke. Wong kepiye?